Yo, this is Endek Saka. Culture, kalangan cerai, egone wong tuwa. Ora ana sing jaluk dilahirke. Nang kaluwarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Bisa kuat balungane. Makara disangka wong tuane. Kudu bisa ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Yo, this is Endek Saka. Culture, kalangan cerai, egone wong tuwa. Ora ono sing jaluk dilahirke. Nang kaluwarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Kudu bisa kuat balungane. Makara disangka wong tuane. Kudu bisa ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Ora ono sing jaluk dilahirke. Nang kaluwarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Kudu bisa kuat balungane. Makara disangka wong tuane. Kudu bisa ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Ora ono sing jaluk dilahirke. Nang kaluwarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Kudu bisa kuat balungane. Mergo ora iso ngomong wong tuane. Kudu iso ngadeg dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe. Ora ono sing jaluk dilahirke. Nang kaluwarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kahanane. Yen pancen ngene iki takdire. Kudu bisa kuat balungane.
sen ngene iki